Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa Kedung Jati nggih. Semangat nggih. Nggih. Gayae anyar wonge lawas sih. Nggih. Mas Jono sampean kene telu, Mas. Jenengku iki Cak Rasa, aku asli teko Sidoarjo. Matur nuwun warga Kedung Jati sedaya, mugi-mugi sehat sedaya. Amin Allahumma amin. Sego jagung iwakmu cair, wong sing ngedung calon DPR. Pinarak ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Eksistensi seniman kolor kudu dipertahanno, merga liwat seni iso njunjung martabat bangsa. Mula kudu bersinergi seniman karo pejabat sing reksa supaya iso harmonis bebarengan mbakar Aryo. Teknologi semakin maju seiring perkembangane zaman, mula para seniman dituntut kreatif lan inovatif kanggo kayane. Mula kudu padha gelem nglepasno egoise supaya iso jadi contoh karo generasi ini. Sedekah tumicak iku kajate, ngalap berkarang gustine iku niate. Mula
mula kudu iki dadi adat lan budayane mula kudu disengkoyung kabeh wartane kula kenal Pak Ardianto iki monopolone dasar wonge ganteng cakrak wibawane bertanggung jawab iku motone tapi gak seneng korupsi iku semangate nyambut gawe ngeten iki dulur dadi seniman ini jane nggih isin tapi nek ngewangi isin meneh cicilan gak beres mula sing jenenge nyambut gawe sing dipadosi napa sing dipadosi niki duit niku napa DUIT D doa U usaha I iman T takwa mula kabeh wong nyambut gawe nek dibarengi srana ibadah niki pasti akan barokah. Contohnya bojo kula ngerti dadi bojone wong seni, wong nyambut gawe wong seniman niku nyambut gawe ini rok-rok asem, kadang nyambut gawe, kadang enggak. Tapi jenengan kerja ngertos. Bojo kula niku kula tanggapan kata, mangan sak mangan mesti jangkep, iwak endok, jangane jangan kare. Dikai blonjo akeh, iwak endok, jangane jangan kare. Gak dikai blonjo gak ana tanggapan tetep iwak endok jangane jangan kare. Kula nate takon, "Dek, wong kene gak tak kei duwe. Aku pas prei gak ana tanggapan. Kok sik tetep ae?" Dari bojo kula ngeten, "Iya, Cak. Mbak Si sampean gak ngekei kaya, aku tetep kreatif, Cak. Aku tetep ngewangi sampean. Caramu ndolek duit ya apa? Aku dodolan, Cak. Dodolan apa? Dodolan daster." Lho dodolan dastere kok iso sampai ngekeki mangan kok cukup koyo ngono. Aku gak percaya. Bojo kula semaur, "Gak daster tok, Cak." Lah mbok dol daster tok daster piro regane? Gak trimo daster. Lah apa? Saisi-isine. Kalau pikir ngene, anake dastermu mbok dol saisine terus, iso-iso mulai oleh kelontongan tok. Sementing monggo dulur. Niki sampean nek niki sedekah bumi niki jenengan ditarik urun apa mboten? Urunan mboten? Mboten urunan nggih. Alhamdulillah nek mboten urunan berarti jenengan tetep urun sampean urun donga. Urun donga niku minangka sampean niku tumbas-tumbas sabun. Apa kok disedekah bumi? Apa kok dislameti? Mergo kabeh desa, kabeh papan niku mesti wonten regete. Ngibarat wong mek nyumbang teng sedekah bumi iki padha karo nukokno sabun kanggo desane. Supaya resik, supaya reget sing kaya apa? Biasane nek reget niku kathah maling, kecu, akeh wong selingkuh ambek tanggane. Di sedekah bumi niki cek slamet seger waras kabeh wargane panen hasilé meriah, meruah. Sing nyambut gawe nang pundi nang pegawai negeri bayarane tambah, pangkate tambah. Kaya dalu niki Jadi kula temen nggih panggih sami mawon kono nggih nyurung donga muga-muga warga Kedung Jati mantun sedekah bumi tambahke rezekine sing loro tambah sehat sing durung duwe bojo kula dongaaken tepet duwe bojo sing lanang oleh perawan sing perawan oleh Joko sing rondo kula dongaaken pancet sehat ayo Cak. Ketok lho. Ngene tok 8 juta isan. Budi Wijaya niku luar biasa lho. Kaya sing niki wau sing bedayan ngeten niki wong situk bayarane pinten?
ana sing 800. Sing remon niku 1,5 juta. Sing napa wau sing campur sari ayu-ayu niku bayarane rata 500-an. Sing elek-elek niku ana sing 7,5 juta, ana sing 2,5 juta. Tapi kabeh bayaran. Bapakku biyen nancen dalang kondang job-joban akeh duweke sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya juragan kepingin napa ae mesti keturutan dadi seniman gak jangkep kayane mula aku ndolek solusi dhewe aku buka usaha nang omahe aku buka warung dodol pecel lele suwe aku krasa dhewe dodol pecel lele gak ana batine mergo lele larang regane aku enak buka ternak dhewe aku buka plumbang ombotur gede tak jeguri bebek iwak lele ana 3 wulan lelene wis gede-gede aku njegur tak entas dhewe bojoku melok njegur mergo seneng atine delok lelene kok gede-gede graya-graya diprekes dikira iwak lele aku jerit kliru leleku dhewe aku precing-precing saking lorone mergo waktu digekes kenek ukune tak delok metu getihe ana 2 wulan gak kenek tak gawe namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karang ditinggal awe-awe sing ngedum kancane dhewe tidak menunggu lama saudara semuanya terutama warga Kedung Jati akan kami berikan hiburan yang luar biasa. 1 bintang tamu tidak asing lagi bagi kita. Mungkin saudara masih ingat dengan jandanya Saiful Jamil, Dewi Persik. Untuk itu saudara kita panggil suami dari Dewi Persik, mantan suaminya. Inilah dia, Denny Cakwan. Malam Kedung Jati. Selamat malam Kedung Jati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa Kedung Jati. Kedung Jati istimewa. Istimewa. Masya Allah. Mangayu bagyo kanggone wong Kedung Jati. Kedung Jati. Iya. Semangat kabeh. Kesemangat kabeh. Godhong Jati gawe bundele roti. Artine Cak Wanto, warga Kedung Jati muga akeh rejeki. Godhong Jati, godhong kelaras. Cakep. Warga Kedung Jati kabeh seger waras. Allahumma. Amin. Kedung Jati rugul kabeh nang sumur. Apa Cak Wanto? Warga Kedung Jati Mas Kris. Muga panjang umur. Oh iya. Allahumma. Amin. Godhong Jati cakep. suwekane akeh. Mantap. Kagek kabeh warga Kedung Jati duweke akeh. Allahumma. Amin. Godhong Jati kececeran nang pinggir dalan Mas Kris. Hancur kaya iku. Muga Muga. nang Kedung Jati Pak Polo Ardianto munggah ngalami dagelan. Allahumma. Omonganmu modus. Allahumma. Amin.
pemimpin. Nanti Polo Ardianto kene mang. Mulai. Ngawasi to, cekak kadoan ngawasi. Pak Polo Ardianto yamene lu wis mulai Mas. Lho, mole. Kok kebangetan. Heeh. Wargane jek nglompok tumplek-blek nang kene poloe wis mulai. Awakmu kudu ngerti. Ngertine? Pemimpin masyarakat Pak Polo Iya. iku mengandalkan pikiran dan otak untuk kemajuan wargane. Ngono to. Mungkin ket winginane sak bulan yang lalu ku wis berpikir tentang iki lodrokan iki. Tentang acara iki. Heeh, kekeselen akhirnya ngantuk ngono. Sak ngantuk-ngantuke Mas. Mm-mm. Nek wargane durung mulai ya aja mulai dhisik. Apa gak ngerti berita nang kota-kota kuwi Mas? Ono berita. Berita Berita nang apa? kota. Mm-mm. Pemimpin-pemimpin kabeh nang Ya, kota heeh. gak tau nanggap lodruk. Pemimpin kota gak tahu. Gak tau nanggap lodruk. Terus? Mangkane kantor-kantor diobong. Polsek diobong. Apa Pak Polo kepengin omahe diobong, Be? Hus. Iku jenenge tidak puas dengan kebijakan pemerintah. Oh, gak puas. Bukan kebijakan. karena gak nanggap lodruk. Bukan karena tidak nanggap lodruk. Enggak, tapi awakmu sawangan. Wah, boleh iki kebijakannya luar biasa. Contohnya apa? Buktine. Buktine? Wargae nganut. Nganut. Nganute contone nganut. Nganut kaya ngene dikon logo ya logo kabeh. Paya sedekah bumi ya melok nggoyong kabeh. Melok nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Iki mbuktino keharmonisan antara pemimpin karo masyarakat. Iku contone ya, Mas. Heeh. Tapi alhamdulillah, Mas. Apa? Ditekakno Budi Wijaya mrene maneh aku iso nostalgia mbek kanca-kancaku SD. Nostalgia artinya awakmu eling karo zaman kawuri. Eling jaman biyen. Ya, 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 Aku ya. biyen yo asale kene lho, Mas. Kon asale kene. Aku SD kene biyen. Oh. Alhamdulillah Ya, iki ya. mang ketemu kanca-kancaku SD. Ya Allah, iki mangke nang pawon uklek kae nang jero pawon. Koncone Cak Wanto nang pawon kabeh. Nang pawon kancaku SD biyen dadi ketua kelas. Kancamu ketua kelas. Dadi ketua kelas. Sopo jenenge? Parni. Sapa? Parni. Parni. Heeh. Parni kon mang delok tak gak nih koni? Parni mang nang gawri. Par. Iya. Hei. Sing endi? Iko kudukan celokat. Oh. Lah, klambi ijo. Oh, iya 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 iya. iya. Par. Iku Parni ta? Parni. Masalah iya. Mas, rawone enak, Mas. Parni nek gawe. Rawone Parni. Enak rene aku gati teko. Ya Allah, wanto teko rek tak gawekno rawon. Wah, Heeh. gurih istimewa. Rawone Parni. Parni rawon. Tapi sayang. Sak sayang tak pangan keliru soto. Oh ya ditelok nang kono kan ya ana rawon, ana soto, ana kare. Lah, iya. Dikongkon milih. Wes tak omongi Parni kuwi biar ngerti senenganku rawon. Iya, Aku iya. teko kok digawekno soto. Aku gurung mangan parket mangan. Menembe nek kate nang kene maneh, Heeh. Parni iku wean. Wis tak WA, Mas. Ya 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 apa? Par, aku mbok teko rono. Oke, Bro. Jawabane ngono. Oke, Bro, tak gawekno rawon kesukaanmu. Pepet. Iya iya iya. Metune soto. Soto. Meneh dikekno rawon. Soto ayam. Mm-mm. Lah sing tiba tak pangan keliru bludru. Brutu ta? Brutu. Brutu ya bludru. Bludru digawe klambi iki lho. Brutu. Mari ngono mari mangan. Kepedesen kan aku. Ya. Ya Allah. Koncone Parni sing biyen seneng ambek aku. Aku digawono es teh. Mantan pacarmu? Duduk kanca, arek iku seneng aku tapi aku mau. Potonganmu koyo curut ae deng. Adem mau ambek arek wedok. Arek kene iki ayu-ayu lho. Ayu-ayu tapi aku mau memang gua cowok apaan Mas Kris? Modelmu. Loh ya apa aku Koyo mau. sumpele padasan kon ade. Aku mau aku digawono Ya, ya, ya. gawono es teh. Palak. Berarti tergila-gila ambek awakmu. Iya. Ya, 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 ya. Mas. Jenenge sapa? Warni. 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 Mari Parni. Mari Parni Warni. Iku sak kelop iku biyen. Arek ya ono to kene. Ono nang kene. Arek ya teko. Arek nang jero iku mang. Isin takon metu. Warmu nang jopo. Moto aku nggih daster welek jero. Dasere. Dasere. Tapi ya dielingno. Nek kepethuk kanca ya aja menghindari. Wis tak elingno gak apa-apa wae awak dhewe eling-eling suwe gak ketemu nang kene wis nostalgia. Yo. Ngono. Kudu melepas kangen, melepas rindu. Lah, bareng aku mari mangan ngombe Mas Kris. Iya, iya. Aku metu jalan-jalan golek jajan. Ya Allah ketemu mantanku anggite. Kon mau ambek Warni lho ya. Kon gak arep saiki mantanmu kon sing temen nek ngomong kon. Aku iki masih elek pele-pele, Mas.
Aku ketemu mantanku ya Allah, aku dampir nang omah aku ya mos wong kuno. Aduh ya Allah. Kon jaga gengsi. Jaga gengsi. Harga dirimu mbok jaga. Harga diri seorang laki-laki dipertaruhkan saat Iya, itu. iya, bener. Terus sapa jenenge? Rawat. Sapa? Rawat. Iya. Iku ketoke dulure aku ro jenenge iku. Apa? Inap iku. Rawat ini kok pikir rumah sakit ngono ah. Iya, kok jenenge Tak rawat. ceritani. Iya. Anane aku mau mampir iku apa? Apa? Oh. Saiki dheke rondo. Rawat iku rondo. Rondo, nggih napa nggih? Lho nggih kandhani kok. Waduh, rawat iki rek melok urun tagak rawat iki Heh? kira. Kate urun. Kadek ya. Kate urun. Los iki ya. Los. Ya Barang wis. aku mlaku, sepurane wat aku gak iso mampir nang omahmu, aku terus ae mlaku. Karepku iki golek gorengan. Karepmu ndolek gorengan. Kait mlaku dibengok. Wanto. Jangkrik aku kaget. Ono sing bengok awakmu. Ana sing bengok Pas maneh. kon ndolek gorengan. Iya. Ya apa? Sing tak cintai biyen, paling tak cintai iku. Rawat iku terus sapa? Rawat iku kok jarine mbok cintai aku mah. Rawat iku aku putus. Mergo aku konangan WA-WA ambek liyane. Ambek sing iki mau. Iya. Sing nyopa awakmu. Iya. Sapa jenenge? Sika. Hah? Sapa? Sika. Sika? Iya. Apa le? Iku ya rondo. Sik ta. Iku ya rondo saiki. Walah, Sik. mantanku kok nemen-nemen ngono ya Mas Kris. Nek ndelok modusmu iki aku curiga. Curiga ya apa to Mas? Mantanmu kok rondo kabeh. Mangkane biyen gelem nurut ambek aku lah gak sampe rondo ya. Ya, iki. Mbok. Ya Allah. Ya. Sika mang gak teko ta? Boten. Sika gak teko. Heh? Gak ana. Biyen iku Sika wayu Mas Kris. Biyen. Wayu ginu-ginu mblakem-mblakem. Bodine ya apa? Bodine wow kaya gitar Eropa. Koyok gitar Spanyol. Spanyol. Melengkung ngono. Melengkung. Wow. Barang iki mang kepethuk kon. Masalah keriput. Heh? Untu sitok gak duwe. Oh, dadi metik saiki. Metik ya iki. Tanpa gigi. Tanpa gigi. Ya iku mang sapa? Sika. Sika. Ya Allah Kok Sika. kaya mereknya semen sih rek Sika. Barang ambek Sika biyen kan aku gak sampai meneruskan. Karena apa iku terhalang weton. Oh. Wong Jawa kan ana weton hitungan weton Ono iku lho, Mas. pitungan dino. Lah, nek betul. arep omah-omah. Betul. Contoh kaya wong kate gawe omah. Lah. Iku ono hitungan guntur apa iki? Guntur bumi bledek mercon. Gunung guntur segara asap. Oh iya. Iku nek wong apa iki? Wong Wong- kate dolek jodoh iku ya ono hitungane dhewe, Ono terutama dhewe. dikongkon doleki bobot bebet lan bebet. Lah betul. Awakmu Gak petuk Mas. wetonmu gak cocok karo iku. Gak cocok. Apa ketemu selawe ta? Ketemu selikur. Lho, selikur iki gambare apa ya? Begenggeng. Malah dijlokne lho ya. Selikur. Selikur. Jane gak apa-apa lho to. Lah gak apa-apa ya apa sampean menurut sampean? Kudune selikur iku nek kepengin apik tambahno 3 to. Dadine Selawe. lho, selikur sampai telu ya 24. Oh. Tambah isi tongkas selawe. Ngono ya? Apa selawe iku? Selawe kok apa? Apa? Aku gak patek apal to. Engko tak WA. Ana sing ngomong. Ana sing ngomong jaring gelak. Aja ngomong jelak erek. Lah. Jelak iku wis tutup. Mburi ya wis tutup. Ngarepe tutup. Ngarep tutup, mburi tutup. Tapi longane sik moblong. Bro. Sika. Sika gak sido. Gak sido. Ya gak apa-apa. Ya apa maneh jenenge jodoh gak iso ya, Mas. Aku tetep semangat menjalani hidup. Pasti jodoh loro lan pati iki ngersani Gusti. Lah, Kon kudu sabar. sabar. Ya. Akhirnya alhamdulillah aku nemoni kembang desane Kedung Jati. Kedung Jati iki duwe kembang desa. Duwe kembang desa, Mas. Jelas wonge ayu. Awayu rambutnya lurus, bodine aduhai. Rambutnya lurus. Kulite putih, Idepe. idepe malik separo. Sik ta iku wong tajaran sih iku. Ya wong, Mas. Ya. Kembang desa jadi kembang desa kan ya. Kembang desa. Kembang iya, iya. desa awayu, Mas. Arek teko iki mau. Kaya emang teko we aku. Jenenge sapa? Suti. Heh. Suti kok Siti. Suti ya, Pak ya. Iku kacamata ana wayu, Mas Kris. Sing endi sih Suti iku? Kudungan iki lho. Siti kalau Siti. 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 Oi. Wah,
Bangkri. Aku gak rangkepan. Aku dingene-ngene. Lah iya iku Mang Siti. Siti. Iku lareke. Ketok WA-mu kok berubah di? menemben iku nek kon cek kepengin raget cek gak kelangan Siti maneh. WA-mu iku lebokno nang WA Siti. WA aku dilebokno WA Siti. Iya, ben kamu cek berhubungan terus ngono lho. WA aku dilebokno WA Siti. WA-mu lebokno WA-ne Siti. Terus WA Siti tak lebokno katokku ngono. WA lho, WA maksudnya. Masih WA ya dede kok dilebokno WA Siti ku. Nomor, maksudnya nomormu iki lebokno nang nomere Siti. Lah, nomorku mek sitok tak kena Siti. Iki ngomong ambek iki ya apa ya? Ngene iki lho, ya angel nek ngomong ambek kon. Pokoke nek arek lahir Senin malam Kamis ya kaya kon ngene iki. Wong nek goblok kok ngene iki. Lah apa? Senin iku malam Selasa, Cak. Lho. Selasa malam Kamis iku lho. Lahirmu ku memangnya Kamis, tapi makmu ngedene mulai Senin. Kaya ngintip makku ngeden. Lho lah iya. Sampe jelas ngintip makku ngeden ya. Gak, cuma nyetak teleraman tok. Wong kok aja kaya ngono Mas. Iya. Barang aku mang dolen nang omah Siti, mang oti sore-sore ti. Digerebek ambek wong-wong ti. Lho, kon digerebek ambek wong-wong. Digerebek ambek wong-wong. Desa iku mawa cara, Iya. ana keamanan, ana sing ngatur. Bener. Nek kon sampe digerebek pasti ana masalah sing garai wong nesu. Bukan karena masalah. Terus Cuman aku iku mangkae cium tangan ambek ngrangkul Siti, digerebek digawa nang balai RW. Untung aku duwe dulur keamanan nang kene dadi linmas. kon duwe dulur nang kene. Duwe dulur dadi linmas. Dadi Lin Mas. Dadi linmas. Jenenge sapa? Slamet. Cak Slamet. Slamet Iku dulurmu. dulurku. Slamet ya ngono pah-poh tok. Umure pira? Umure 49 ponjol siji. Ya ngono ku nek jangkep 50 gak jangkep iku. Kok rumangsaku kok sok papoy rumangsamu. Tolak-tolek untung dulurku linmas iku mang iku. Apa? Masalah Siti ya. Oh, ayo Mas Iris. Endi? Ih, kok kecamatan. Kok kon munggah rene. Ngono kuwi gak munggah-munggah nyalami. Wah. Aduh. Panto. Iki kira-kira gak rawat inap mang iki. Kaya iki. Gak usah ngomong ae. Apa? Wong loro iki nduk kene ket mang tagak. Mbok ket jam pira awak dhewe nang kene mang ya? Nih lagi mang. Heeh. Aku teko kene mari magrib. Mari magrib. Marani Siti yo. Marani Siti ambek Sika mang lho ya. Sampean. Hah? Nduk kene ket jam pira? Walah kemang nungguk dikon nunggu tambak kono mang lho. Pirang sedina bleng yo. Kasa pringisan jam pira? Jam 8. Jam 8. Am jam pira? Jam pira Mang Di? Mari magrib ya. Kon duwe jam tak gak sekon itu? Aku duwe jam tapi mati. Jam bongko yang mbok gawe ae. Kira-kira iki mang kon jam pira kira-kira? Aku Jam pira? kira-kira jam 7 ponjol ser 4. Pitu. Temen ah? Ya. Saiki pedhok bojoku ta gak? Bojomu. Iya, Sik ta. Sing duwe bojo sapa? aku. Lah sing duwe bojoku peno kok sok takon aku urusanku apa? Ya nek peno bojoku takon aku gak apa-apa. Wis salahmu sih kon gak gelem duwe bojo aku. Lho, Sih. Wanto. Ya apa? Kon cacak tuku rokok nang Irak, Dik. Aku tuku rokok nang Iya. Irak. Balik-balik iki meteng, Dik. Kon butuh adik tangga kon. Apa yuk apa bojo peno apa? Aku iki Peno iki golek bojone bojoku. sapa? Bojone sapa peno iki? Lah ketara. Aku kok Ketara pangling. waktu pilihan iku gak milih bojoku. Sik ta, nek tak eling-eling, Iya. nek tak inget-inget, iki kaya iki gak pangling bojone bayan iki kaya iki. Lho, bojone bayan iku akeh rame-rame. Sik ta lah. Nek anjene iki bojone bayan, Iya. lah wingi ku sing dijak nang warung sapa? Aja banter-banter. Lah aku ora dhewe, bayan niku nggawa arek. Dudu iki bojone. Dudu iki? Dudu. Oh, Peno aja akon-akon lho peno ya. doakan akon. Peno aja akon-akon. Aku kenal bayan apik lho. Sampeyan kenal bayan api? Kenal bayan apik. Awakmu kenal? Kenal sih. Kenal. Aku iki bojone, bojo sah. Ana rebuese. Tidak percados. Bojo sah. Iya. Endi BPKB-ne? Ya ora nggawa to aku kok kon nggawa BPKB. Paling mau gadekno. Ya apa saiki? Payu 1 juta e. Bojo iku nek jarene para pinter ya. Apa? Bojo iku tulang rusuke laki-laki. Heeh. Walaupun gak padha minimal mirip. Mirip bener. Lah iki gak mirip, lah kok ngaku bojo lah. Lah. Bojo Ya endi? memang aku gak mirip mbek bojoku.
bojoku tua elek, aku jek nom. Ya. Iku kanggo apa digawe memperbaiki keturunan. Bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Lah nek apik oleh apik, akhirnya dro. Lah nek elek oleh apik bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Oh ngono memperbaiki keturunan. Nek apik oleh elek. oleh elek memperbaiki keturunan. Iya nek sing elek emang diangkat dadi apik. Nek apik oleh elek hasilnya terus pol mbleneke terus ya apa? Loh. Ya carane sih. Carane ya apa? Wong saiki ku dunia itu wis canggih. Ayo. Dunia wis canggih. Digawa nang gone kedokteran. Sik Oh. kulit ireng iso dadi putih. Di apa Irung iki? pesek iso dadi mancung. Apa jenenge ngono iku? Disolikin. Iya. Likin. Ayo. Apa iku? Saiki ku dunia sudah canggih. Samilun. Ya sampe Silikon. silikon. Di silikon ya. Iku kone iku wae sapa, Mas? Hah? Kone iku wae sapa? Kon. Heeh. Kon iki wae sapa to? Kone ya? Iya. Kowe arek-arek kowe. Masa nek duwe arek gak duwe. Terus karo sampean apa? Petuk bojoku apa gak? Nek Kari petuk. jawab kok anyar Nek sih. petuke aku petuk. Heeh, terus Tapi nanti. prasaku mau lho ya prasaku. Tak kira iku wak bayan iku wis ganti. Iya bener. Maksudnya ganti ku Lho ganti lho. piye? Wak bayan saiki sampean ro biasanya gak tau lenganan. Lenganan. Iki mang lenganane kelinci. Bener. Lho, bojoku bendina tak goyang lenga kentik lho, Mas. Loh, Setale iku bojo tak tekus mbok goyang ngono. kowe kan Kok bojo kok digoyang masamu kerupuk puli ya. Ya kudune sampean iku minimal ngomongnya iki ngene. Pak Bayani biasanya gak tau ngangge lenga wangi ngono. Lah lenganan iku ya lenga kentik. Lah iya kelinci merambute. Heeh. Kelambine kelenganan sreng, tak ambu srebet mambu lenga serimpi. Oh ya wayahe nang punden. bojomu bener. Bener piye? Jangan didengar. Jangan didengar itu memang tidak benar. Dung tak bis. Iku lagu ya. Iku lagu. Bojoku. Mm-mm. Bojoku iki pamit teko omah. Ya. Bu, bojoku, Ya. aku katene data masyarakat. Ngerti? Bayan ngomong ngono. Iya. Belai. Lai. Kok iso ngomong data lho? Temen kok ora ya? Wong data iku yuk metu mesti nggawa buku. Lah, Lah wong bayan metu nggawa sifat alis, nggawa gincu kok. Iso data apa? Bojoku iki lanang lho. Lah kok nggawa ngono kuwi iki apene Sing banci. gak ngerti bojo peno lanang sapa. Lah terus kok nggawa ngono? Nggawa hadiah. Iku digawe kono lho. To, iki apa? arek warung iku lho to. Oh, nang jelak, nang jelak. Nang jelah. Nang jelak. Bener. Wingi lho, Pak Bayan ngomong aku ngene. Ya apa? Toh, bojoku lu wis gak enak. Terus Aku nek berhubungan nek bojoku rasane kaya ngeloni debok ngono. Pengen tak ijolno bojoku to. bojoku ngomong ngono. Ngomong kaya ngono. Gak ngono ngomongi. Piye? To, apa? Ngene bojoku saiki kuwi wis berubah jan. Berubah. Berubah. Biyen mujur saiki Malang. Piye sih? Bojoku ngomong, Bojomu aku lek ngomong. dikumpuli anyep kaya debok. Kaya debok. Meneng ae. Meneng ae. Makane kate Gak diijolno. iso goyang. Gak iso goyang. Aku kate dijolno. Di- Mulai kapan to ngomong ngono kuwi bojoku? Hah? Mang, Hah? Mulai kapan to? gak loro. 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 Ngomong sering serius to? Mangkel aku sebagai wanita. Ih. Dilecehno wong lanang ngono kuwi. Masalah benjot dasku rek. Menembene ngene lho yu. Menemben. Lanangku ya boto ekspresi. Peno menemben Pak Bayan teko begitu mlebu. Sadurunge lapo-lapo, peno langsung horeko, peno langsung. Pak Bayan cek krasa, cek gak ndolek maneh. Saiki ndok ndi wong iki? Awakmu ro posisine bojoku ndok ndi? Mang warung. Ndok warung. Warung. Temen lho ya. Pokoke wong loro- Mangku iku, Mang. Hah? Mangku. Mangku apa? Warung pangkon kuwi, Mang. Nah, warung pangkon. Iya. Wong loro iki wis sampe Ngomong. ngomongnya gak cocok. Ngomong ngene ambek aku. Ngomong piye? Wis so, aku saiki wis gak gelem mulih, aras-arasen mulih. Apa oh? Ngomong apa? Saiki nang jela iku purele punel-punel. Berarti koyok ketan ngono kuwi ya. Iya. Wow, Sampean jarine ndelujur kaya jorongan banyu ngene lho. Iya. Ngono? Nang kene to 150 oleh wapi jare ngono. Ngono. Iya. Awas yo. Pokoke bojoku iki kok pepetuk
tak takoni muni gak wong loro iki temen tak idoni bosok kon. Lho, Iya. Kediri kutane. Iya. Sing dadi nyatane. Iya. Lho, Kene kene yo. Lho. Tak golekne bojoku. Siap. Tadi. Pah, geger geden iki rasane iki. ya iki jenenge semangat iki ya ngene iki. Iki jenenge semangat. Iya. Gak terima semangat iki. Apa? Bahaya iki. Mak bayan niku gak usah dikeki ati. Dalan samene gedene kok gak ono uwong. Picek ya munggah. Aduh, apa maneh aku iki mek nang peteng-petengan iki wedi dinodai. Dinodai yo carane gak dinodai perlawanan yang luar biasa. Lho kate dijemok wong perlawanan ngono. Iki Wah, tak unta kapok kon kok lho gak ngerti Cak, nek ana wong Cak. Lah rumahmu aku apa tletong ah? Heh, sampeyan yo wong kiri. Kok gak jenggong? Aku mau ambek kon. Potonganmu kaya kenal pote sumber kencono. Endi? Aku dicengkewe kaya tikus, Cak. Sitok. Aku wedi, Mas. Apa maneh iki daerah tuang-tuangan desa kene. Aku kate mulai teko tanggapan aku, Mas. Lho, kon iki dadi seniman, kon iki wong sing pinter. Dudono wong kene iki ya apa carane ngedepi bahaya sing kaya ngono nek aku nang tuang-tuangan. Aku wong wedok, Mas. Apa maneh ditawur sampai ana wong 20 wong lanang mendem-mendem. Apa? Tak kekno, Mas. Loh, kok dikekno sih? Sebagai seorang wanita yang suci, kon harus melawan sekuat mungkin. Ojo dikekno, lawan. Melawan matamu, ah. Lho, Wong sing kate merkosa aku wong gede-gede wong 7 kok kon ngelawan ya apa? Mek aku gak ngelawan. terus Tak kena tok menesuk mosok gak modun ya mesti modun. Apa wae modon iku? Kono jane tak idoni lho kon kok. tangane kaya nyambik. Mas, Mbek nyambe. kok nyambik sih? Aku dilokno nyambik. Sampean Aku padahal penyanyi lho, Mas. Hah? Penyanyi aku. kan penyanyi. Penyanyi ku ndelok potongan wis ketok. Hah? Nek penyanyi rata-rata gulune dawa kaya aku ngene iki suarane enak. Enak. Lah wong suaramu gulumu pendek kaya ngono. Anakmu Probori ini gulune ndek suarane enak. Lho, Nek penyanyi ku sing penting iki didelok. Nah. Nek kepengin dadi penyanyi sing sing enak, sing apik, iku kupinge kudu tengen. Lho iya. Tengen aku, Cak. Lah, tengen apane? Kene, delok. Tapi tengen iki ono jelase. Ayo kate kok ambung kon. Aku Ambung kon. kok ambung kon. Aku mbok ambung. Aku mbok ambung. Lah, nek iki ya penyakit. aku penyanyi terkenal. Gak ono Budi Wijaya gak ngecap artis terkenal iku. Aku penyanyi terkenal dangdut. Iya, iya. Tengen kupingmu. Tengen. Panto, rene. Panto. Dalem. Oh, namamu siapa? Namaku Wanto, Asli dari? Jombang. Oh, anak Anake nomor 1. nomor 1. Nomor siji. Sekolah? SMP. Nah, iki dadi penyanyi iso. Nyanyi. Aku penyanyi terkenal. Kudu jeli lo ya kupinge lo ya. Namamu siapa? Darmanto. Asal dari? Tuh Darmanto, kok baju Darmanto. Okta Serli, Mas. Kok kebaju Darmanto? Kan aja kakean singo. Okta. Jenengmu sapa? Okta Serli mriti di malam hari. Asli teko Surabaya. alamat. Pogot. Oh, halo. Nganem apa? Angel. Kak lulus kok Gak dadi lulus. penyanyi. Gak lulus. Aja kon nang dadi penyanyi kon, gak lulus. Gak lulus. Siapa lo? Wis kon dadi kon dadi maling kon. Aku tadi begenggek. Hus. Kon menengo. Ngeremekno aku kon nang Budi Wijaya. Kon sing penting tabuana wanto ecek-ecek. Wanto ciki tek dung bleng. Aku sing nyanyi. Aku Tek dung bleng. Panto Ciki kon nyanyi. Aku nyanyi. Tak siarno. Ayo. Tak siarno sih.
Baik hadirin pemirsa sekalian, masih bersama dengan Budi Wijaya. Dari manapun Anda berasal, kali ini akan kami tampilkan seorang biduan yang luar biasa. Cantik sekali tiada tanding. Sudah masuk dalam audisi manapun, bahkan di KDI nomor satunya Jawa Timur. Siapakah dia? Tampilkan dapat Anda. Inilah penyanyi yang sudah terkenal dimanapun bersama dengan Budi Wijaya. Saudara. Ngomongku kapan? Karena aku tak siarno koyok parapa ngono iku lho. Palapa wingi tanggapan parke. Tek dung dung bleng. Oke. Ciki ciki cik ya. Tes. Ya. Ciki ciki cik. Bleng tuk tuk. Ciki ciki cik. Bleng tuk tuk. Ciki ciki cik. Bleng. Mantap. Cara mau ngono. Tek dung dung bleng. Ciki ciki cik ngono lho. Tek dung dung. Bleng. Ciki ciki cik. Kurang bleng. Tek dung dung. Ciki ciki cik. Bleng. Ciki ciki cik. Tek Ciki ciki cik. dung. Ciki ciki cik. Tek Ciki ciki cik. bleng. Wis aja kaken cocot. Ngene lho. Om, Pak De, Pak Le. On ngawur kon delok Aku potongane. dicelok, Om. Wong arek potongane ayu kaya ngene kok iso mbok celuk Pak De, celuk Pak Lik. Lah ya apa? Iki mono. Apa? Pak Romo. Sampeyan tak kandhani. Aduh, aku dicemok. Aku dicemok. Alah kemaran. Pantok. Dalam. Aku teko luar negeri lho. Kon nek jemuk hati-hati. Apa? Iki solikine durung mandi. Delok boleh dukur CC lho, boleh. Aku krungu kabar. Kabar apa? Kabar gak enak blas. Aku suwe lho gak nang Indonesia. Aku teko luar negeri. Potonganmu kaya unta nek kamu gak tau Indonesia. Rungono ta? Rumah Belakang. Alah. Gini. Ya, ayo. Kabar tidak mengenakan. Nek rumah tanggae Taji ki murat marit jarene gara-gara awakmu orang ketiga. Aku saksine. Oh, bener. Taji. Taji sing kuru kaya kencing manis iku. Tersebar berita di media-media bahwasannya Okta perusak rumah jahanan. Lakor. Terlalu. Iku jenenge adus dombas. Adu domba. Lagune marama gak mari-mari. Roma Irama. Kon gak ngerti lagune. Siapa? Adus dombas, mengadus dombas. Tek dung dung. Apa? Difitnah pelakor sampean pelakor. Atik cangkemmu wong loro iki atik gak tepak tak kekrek cangkemmu. Lho iya. Ojo klipo dikrek-krek ya. Siapa no? Dilentuk kena digoreng kena. Aku gak tahu ngurusi taji rumah tangga, Mbak Taji gendaan, Mbak Taji pacaran. Kok iso taji ku ngarani aku mek ngadu domba keluargane ketemu pirang perkara. Kon saiki kok muri-muri nang aku. Aku ki nggodono nang awakmu. Ojo sampe kon iki difitnah. Kon ketara mbelani taji. Kon ketara mbelani taji. Kon ketara mbelani. Enak. Aku nek mari kena ngene nang omahku wudu ping 7 aku. Tak kosok pasir. Gak tobatmu golak gado. Jelas gak kena tegawe sembayang Gak maneh. kena ya. Lo kon kancane taji ternyata. Kok koncone Taji? Kupingmu iku remuk ta ya apa sih kupingmu? Kon niku tak kandhani. Kon niku diarani wong Vietnam. Ngono lho. Aku wong Tiongkok. Ngomong elek iku lho, nang rumah tanggae wong, perusak rumah tangga, pelakor kon niku. Aku pelakor. Iya. Nggih Pak, kula anto ya. Kula jenenge Darmanto Pak. Aku anto. Iya. Loh, nggih Pak Luraji. Luraji, terima kasih bunga-bunga sosialnya. Luraji, Kon ngerti apa? hubunganku ambek Luraji Apa? Hubunganku ambek kon Luraji apa? Partner kerja. Duduk, Kanca cilik, duduk, kanca sekolah, duduk, usaha. duduk. Lah kabeh duduk koni hubunganmu ambek Pak Lurah Taji apa? Hubunganku ambek Pak Luraji aku tahu gendaan.
Gak ngarah doyan. Sapa ngomong gak ngarah doyan? Ora aji kok. Mosok ya gelem ambe dongkele jati niki. Tanteni mendeme. Lapo kon mepet aku? Wes aja kesuwen dikandani. Aku gak kesuwen. Mojo sampe mek kabar iki teko kono. Si, mojo sampe iku apa? Aja sampe kon ade mbujuki aku ya. Heeh. Aku iso dadi lanang iso dadi wedok. Mek perkara mungsuh taji gak mundur sak langkah. Mikir kono. Kecipratan gede kon. Nang kono kena syutingan Dion iki lho. Aku turu nang Kono. Lho malah nang kono. Kok sesuk tak tekek lho kon, Bu. Kon nang kono, jare gak ale nang kene gak ale. Terus aku mbak Wanto kate nang ndi to, Darmanto? Kono kuburan. Apa aku nang kuburan? Tak sumbarane. Tak sumbarane. Hei. Dikira aku iki wong wedok gak iso kemuriten. Apa? Filtermu bocor. Sing muncrat. Dikira aku wong wedok gak iso sumbar ambek Taji. Gak cuma sumbar tok. Mek Taji ngarani aku provokator. Mati saiki gak ngenteni meneh. Tak sumbarane. Ya. Aku siap-siap sumbar. Itu ana ping 3. 1, 2, 3. Siap-siap sumbar. 1, 2, 3. Loh. Ping pira aku ngomong? Dari ping 3 celok. Oh iya balik. Gak krungu. 1, 2, 3. Taji, tak ajar kon Ji. Panto, Ya apa? kon tak elingno. Nah, Ketaden kaya ngene iki ya, tak elingno. Menimben kon nek duwe bojo, ilingo 3. apa? Kon nek ndelok bojo, ndelok wong wedok sing alise ketel. Sing alisi ketel. Setia mbek wong lanang. Sing nomor Nomor 2 ndelok wedok sing wulune tangan ketel. Apa? Masake pinter. Nomor 3. Sedep. Nomor 3 ojo dipilih wong wedok sing sikilake wulune. Apa? Banji. Ya kok iku mang. Woi. Walu raji. Lari mari sangoni walu raji. Tangkem kok gendagel, Loh, kayak apa? agak nyendok. Sing ngongkon peno. Pak Bayi. Kon niku lambemu kok Pak Bayi sih. Pak Bayan. Tembaga. Nah. Pak Bayan. Nah. Itu dia. Pak Bayan. Kon ampe Pak Bayan kok gak sopan. Iki wong tuwek sesepuh kampung. Iki lho ngerti. Heh? Kok iso wong tuwek mbok kenek ngene-ngene? Heh? Iki lho. Didelok wong gak pantes. Wanto ku arek sekolahan. Kok iso iku wong tuwek mbok kenek ngene-ngene? Heh? Kon dadi apa? Tata kramamu nang ndi? Iki wong tuwek toko masyarakat. Kok iso mbok kenek ngene-ngene? Jatuh iki. Koyo gak oleh koyo ngono rek. Tangkep yo obok-obok. Aku nirokno iku lho, Pak. Nirano ya nirano. Masalahe sampe saiki tambah ganteng. Cakep. Lah aku dadi bayan kurang 1 bulan ning pensiun Kate pensiun. Iya. Lah Cik. mari ngono nganggur. Ono Pak bah. piye? Ono bayan kentekan Messi kurang 1 tulan jare. Satu Sute tulan. 1 tulan iku sak piro? Alah kurang setahun. Oh. Kurang setahun saya akan pensiun. Oh, kowe setahun akan pensiun. Pensiun. Sik ta. Ilmune awet enom. Arek wedok-wedok padha kecantol wis sampean niku apa, Pak? Lah gampang apa? Duwe kudu akeh. Ya akeh tunggal. Ya iya lho. Dadi nek dhuwit kudu akeh, nek dhuwite akeh Mesti arek wedok kecantol. mesti kecantol. Konggon aku kok ana wong dhuwit akeh stroke lho tambah. Stroke. Aja medeni. Ya gak kabeh. Aku Kuncine wong panjang umur iku siji to. apa? Apa? Dublek. Dublek. Dublek wong panjang umur. Lho, Apa kok dublek gare panjang umur? lho nek di Gusti Allah sawayawe nimbali gak krungu to. Wah, kok iso? Kandhani kok. Ono maneh. Ucine wong awet mati. Kok awet mati apa sih to? Awet urip. Awet urip. Ngomong pada petotot. Dagelan opo iki? Wong awet urip kepiro? Apa? Bongkok. Kok iso Bongko. kok iso ngarani wong awet umur iku bongkok? Lah Gusti Allah ndukur ngene itu.
Oh, sak waya-waya. Saiki gak bongkok apa? Ah, tak sing karo bongkotan beak, tak cepit lakune ngene. Kayak vampir. Hi, aku mang kepethuk bojomu. Ya, iki Jare ngene, Wanto, kok bae pethuk bojoku ya? Nek wis tak masakno enak-enak. Iki tak gaweno sosis senengane. Waduh. Aku iki gak nyono lho. Iya, iya. Praen kaya tutupe muk ngene bojone kok cek apike. Ngono lho. Gak iya. Ping papat. Bojomu dimasakno enak-enak. Yo bojomu dimasakno enak-enak piye? Ngomong kok Lambemu iki lho. Durung tau diurut. Maksudnya Maksude ngono gendagel. Alah. Kacau. karepe Wanto ngene lho, Pak Gus. Nah. Karepe Wanto iku, dadi bojo sampean niku nek dimasak enak, ngono lho. Oh, ya mesti. Hmm. Bojoku kuwi pinter masak. Lah dhewe niku jangan walele lho. Walele lho. Iya. Lah dicemplungno tak sendok ngosel. Urip maneh. Televisi urip. Masyaallah, Iya, sakit iya. tak. Data. Iki Data apa, Pak Bayan? Sembako teko. Ban sos teko. Aku oleh. Ah, ya oleh. Alhamdulillah. Lah karek awakmu ndek bojo ta gak? Gak duwe. Gak duwe. Gak duwe. Ya oleh saon. Berarti Kalau bojo sak berarti oleh. sing oleh iki aku, Pak Bayan. Aku, Iya. jelas aku sing Oh, oleh. jelas. Heeh. Awakmu ndek bojo. Katene. Lah gak padha karo awakmu iki. Oleh seprapat. Katene dilungkas iki, Pak Bayan. Senajan awakmu gak ndek bojo, jatah dari pemerintah dapat. Dapat. Alhamdulillah berarti bener. Iya. Iki cocok iki. Bayan sing cocok yang ngene iki. Kena dijopo saiki. Hah? Kena dijopo. Sok riyo. Lho, Suwene Pak Bayan, butuhe saiki kok sok riyo-yo iku lho. Sik, jatahe. yo. Jenengmu sapa? Jenengku Rasa. Rasa. Hmm. Rasane gak enak. Tapi sedep. Tapi gak tau pon. Lho, tapi lah adus. Ora adus. Napa? Bluron. Tapi lah sabunan. Ah, boto. Ya wis. Tak terus nongko dawa. Ayo. Sapa Yo. jenengmu? Rasa. Rasa. Heeh. Ah. Jenengmu sapa, Wanto? Tulisan peno iki lho keliru. Apa? Tulisan iki dudu iki. Lah ndi? Iki tulisannya kok gayam iki. Lho, dledek. Dijemuk sik kene. Didilat sik. Persaku tak iseni 3 trigen iku lho. Ha yo. Lho, gak mandi. Yo. Tak untu-untuku kenek.